jaran iki sapa? Sing jaran iki sapa? Doyok, doyok. Doyok ning ndi doyok? Ayo lo Mas Bagus. Tahun baru watine kuda budaya. Kanca-kanca YouTuber matur nuwun rawuhipun wonten siang menika bolong ngopi dan juga kerjasamanya Jaya Baru Sound System. Ayo lo Mas Dadang gebes. Oh ya Iqbal ayo nger. Sing sayuk nger. Wes. Ayo le, ayo le. Ayo nger wes titiwancine turangga samunggaling. Narotama hadir matur sembah nuwun. Jos. Lala, ya, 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 lala. Ya, lea, lea, lea. Yo, lala. Hey, hey. Ah, hey, ah. Yo, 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 Jabrik. Sing ati-ati tah Bagus. Hey, hey. Oh, oh. Ah, hey, ah, hey, oh. Cerita jroning kutha Surabaya. Dok nalika ana bocah gagatur prakoso sawung galih pandengane bangsa ngusir penjajah saka tanah sabrang rapor papalang sawung rono sawung sari isilagang sabelo praja ngantek mau diterjang. Surabaya dok nalika dijajah Walanda ana bocah gagatur prakoso sawung galih pandegare basa saka tanah sabrang rapor tuli kang dadi papalang sawung kono sawung sari
Jaya. Saib. Ayo lo ya oke. John. Kaya maling. Bocah bagus kok, bocah bagus. Yo. Goyangane sing sayuk sing rukun. Balung pakel lo yo. Doyok priye sayang. Sing nabuh rodok maju wae kanca-kanca, sing mburi panggunge ambles. Wanti budaya sing kepenak goyangane. Ayo lo Dik Doan. Sesarengan kalian Iqbal lan uga wonten Dimas. Ayo lo Ger Jabrik. Pari besane kalong paket mbok aja mung kumutu seneng alok kurang baku monggo ing sesrawungan rang prayoga dumatine Jarawana koleh
Agriya sasagaan belum pakai Allah sih. Ayo ger para satriya pati budaya. Ayo nuwun wedar piwatang satriya coba wasasana maju siji-siji ger yo. Yo iki kang kawinatan dening satriyaning praja satriyaning nagari Manwa. Kakawinatan dening sawung kalih sawung rana Manwa. Lah maju oke. Lena pangendhamu bakal tak suduk sak jerone musuh lan uga lalungmu oh Ojo kakek pasumbar yo ayo iki lho sawung rono ora bakal mundur sak kok angkah ora dening palagan ger wus wala oh mati dening aku wala dalah wis oh ya Alon-alon ayo. Oh. Goyang titik yo oh oh yo oh oh ayo oh wali budaya Ayo hop
Tanjine wosanggo ing laras wosone wis pinarep paring budaya karma kang jinandra kawitan ambarung bangga itu Jinandra karawitan ambarung lebak itu rasa bangun anyanggai rekiatan ambosani ayo ayo aja kembang Yuk. Sajake katon rengu enten napa niku dene sapodangu ndi kakak ngatan sakniki pun penten napa pancen sampun bosen ing mangka prasetyaku nadyan geger malih watu boten ade klintu nanging kok ngene kaduwur burine apa ya dudu jodhone bebasan saumpama kaya nganteni kumembang ing sela langking datine rontang ranting kaya dijajuing wekasan mung kontrang kandring ana kang wis kelegan nglebur katresnan ora mikir bebrayan balik njur aku wis kadung kesluru atiku mung tansah rangu